ini huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu bi kulli hawlin minal ahwani muqtafini ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami'an khalqin anbiya wal mursalin wa malaikatihi wa rusulihi wa li jami'i tabi'in wa tabi'in min tabi'in sanin min jami'i ulama ila amilin syahada sanin wa musannifin wal mursalin wa mujtahidin khususan min Abi Hanifah wa Imam Malik wa Syafi'i wa Imam Hanbali wa Imam Hasan al-Asy'ari wa Imam Abi Mansur al-Maturidi wa Imam al-Ghazali wa Ibnu Jarir al-Ghazali wa ila jami'il ulama syaikhul qadir wa jami'il ulama wa Syekh Hasan al-Syadili wa ورجل تساوي سما في إندونيسيا كلهم جميع مشايخنا ومشايخنا شيخ مساعد جمة ونفرس وحسن مشايخنا ونسألين المشايخ وإلى جميع أزواجهم وذرياتهم ورسولهم وأصحابهم وجميع آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ورسولنا وصدرنا ودمنا علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ونخص خصوصا إلى جميع من حضر في مجلسنا هذا جميع سيدنا ونخص خصوصا جميع خليل المسلمين أستجدر كتاب كما سنتم قرأنا سوسا في بلاد سيئات بلاد ونخص خصوصا جميع خليل المسلمين في وزارة فلسطين وفي سوريا وفي إيران وفي إيران وفي كل مكان وزمان الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه ومدنا بأسراره وعلى علينا من بركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. Babul rubai utawi iki bab kang bangsa patang perkara. Fi dalam bab rubai sabatun wa salafuna tawamatul itu awal mau idotan itu tulis. Sama niatu akhbarin yang terdiri 8 pira-pira hadis khabar. Walau bagian sisae sing 29 iku asarun rupa asar makalah-makalah para sahabat, para ulama. Wal maqalatul ula utawi makalah kang pertama ruya diriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu satemene Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Kanjeng Nabi li Abi Dzar maring sahabat Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Dawuh Kanjeng Nabi tengene sahabat Abi Dzar, ya Abu Dzar, he Abu Dzar, jadid nganyar-nganyar sira asafinata ing prau fa innal bahra sak temene laut iku amikun jeru. Ya niki kiasan nggih, tidak makna sebenarnya. Perbaharuilah perahumu, kapalmu
karena sesungguhnya lautan itu dalam, sangat dalam. Nah ini mboten bahas masalah kapal tenggene laut, tenggene napa samudra mboten. Nah niki mangke bahas tentang niat, tentang amal. Kula lanjutaken. Wa khud lan ngalapo sira, nggawa sira azada ing sangu kamilan hale sempurna. Njukuk sangu sing akeh sing sempurna. Fa inna safara kron sak temene lunga iku baidun aduh, lunga engko aduh. Nek nggawa sangu sing akeh sing sempurna. Wa khafif lan ngentekno sira, sangune bener akeh, tapi wa khafif lan ngentekno sira al-himla ing gawan muatan, tapi nggawa mot-motane aja akeh. Fa innal aqobata karena sak temene undak-undakan tanjakan iku kanudun terjal. Engko undak-undakane iku dhuwur abot. Engko nek mot-motane abot angel munggahe. Wa akhlis lan ngeklasno sira, murnekno sira al amala ing amal. Fa inna naqida karena sak temene zat kang neliti. Nah niki sakjane ismun min asmaillahil husna. Sakjane niki sebenarnya termasuk asmaul husna, tapi mboten enten sing 99. An-Naqid niki termasuk asmane Allah sing diwelangno Allah teng Kanjeng Nabi. Jadi asma Allah niku kathah. Mboten namung 99. Enten asma Allah niku sing diwulangno teng kita-kita, diwulangno teng Nabi terus disampaikan teng kita-kita. Sing teng ngene hadis dirangkum dadi 99 asmaul husna. Enten asma Allah niku sing namung diwulangno teng ngene para nabi. Nah, kadang boten disampaikan teng umat, boten wajib ngoten. Enten asma Allah niku disimpen Allah piyambak malahan. Nabi niki boten diparingi pirsa, umate niki boten diparingi pirsa. Nah, iki An-Naqid niki termasuk asma Allah sing boten direkam utawa dikumpulno teng ngene 99 asma husna. Satemene zat kang sing neliti iku basirun maha ningali, maha mirsani. Oh, ini masyaallah. Dawuh Kanjeng Nabi ten Abu Dzar. Sekawan pesene Kanjeng Nabi ten Abu Dzar niki mboten namung kangge Abu Dzar. Dadi Nabi niku kan dados panutan utawa dados Nabi Rasul sedaya umat Islam. Sehingga dawuhne Nabi teng setunggal sahabat niku minangka kaya dawuh Kanjeng Nabi teng sedaya umate Kanjeng Nabi. Nah niku dadi senajan to teng rekam hadis niki Nabi dawuhi teng ngene Abu Dzar tok. Bukan berarti niki kanggo Abu Dzar khusus lho, tetapi sedaya kangge kita. Nah niku namine hadis sing secara teks lafaz redaksi niku khusus, tapi secara muatan niku umum kangge kita sedanten. Kecuali mungkin ada beberapa hadis yang memang spesial, atau mungkin dawuh Kanjeng Nabi tentang masalah Sayyidah Aisyah. Ini memang ada kekhususan, tapi ngenten niki bermakna umum. Nabi maringi pesen kapale didandani, diapii, mergo segorone jeru. Nomor kali sangune sing sempurna, ora namung kathah tapi gak sempurna yo suwek kabeh. Kathah nek iso yo sempurna. Mergo mengko lumoe adoh. Terus mot-motane aja akeh. Mergo kok munggahe terjal curang.
terus niate ngamale diberseni niku diikhlasno boten enten campuran liyane lillahi ta'ala. Mergo mengko sing neliti niku mau mirsani saestu reget setitik rong titik niku pirsa saestu, makane dirusi saestu. Nah niki pelajaran masyarakat. Pertama niki hadis sing Kanjeng Nabi tenggene Abu Dzar Al-Ghifari niku sinten? Nami asline niku Jundub bin Junada. Piyambake niku kampunge niku saka Ghifar, saking kampung Ghifar. Makane namine piyambake niku enten Al-Ghifari, mergo saka kampung Ghifar. Lah Abu Dzar niku kunyah julukan. Dadi enten jeneng niku enten 3. Enten alam ismi jeneng asli. Enten alam kunyah. Kalau lakop niki julukan. Nek kunyah niku julukan sing ngajenge niku enten kata-kata abu utawa ummu. Nah ini biasanya abu utawa ummu Sulaim. Abu Bakar niku sajane kan boten nami asline. Terus enten alam lakop niku julukan, nama lain. Nah, julukan iso api iso elek. Nah, Abu Dzar Al-Ghifari ini termasuk minas sabiqinal awwalin, termasuk as-sabiqunal awwalun, tiang-tiang sing awal-awal mlebet Islam, masyaallah. Karena Kanjeng Nabi ndakwahaken Islam tenggene Mekah damune 13 tahun. Niku sing 3 tahun niku sembunyi-sembunyi. Delik, bisik-bisik tok dari mulut ke mulut nyalur. Mboten napa teng inggil podium mboten. Nembe sakadane niku terus Nabi dawuh tenggene Bukit Sofa niku sing terkenal di apa niku disauti kali Abu Lahab pamane dhewe terus mandhap surat Al-Lahab niku kawitane saderenge niku kan nyebarno pelan-pelan delik-delik tapi pun nilai kata gosip jarine ono nabi anyar iya aku ya krungu ngoten-ngoten to aku ya krungu piye sing wong iki sajane kok ya jujur wong apik tapi kok agama kok beda karo agama mbah-mbah kita. Bahkan tenggene kampung Ghifar niku sampai Abu Dzar Al-Ghifari niku krunune wong gosip wong enek nabi anyar sing ngelokno pangeran-pangeran kita. Kanjeng Nabi itu dijuluki nabi sing ngelokno pangeran kita itu berhala dilok-lokno jare gak iso apa-apa, gak maringi faedah apa-apa, gak merengi bahaya napa-napa, la yang fa'u wala yadurru, ra iso kei manfaat, ra iso kei bahaya. Wis macam-macam. Nah, kampung Ghifar niku terkenal kampung perampok, kampung begal. Kondel-kondel tiyang ini ku nek enten kafilah dagang di zaman rumiyin nek dagang kan mboten namung wong asli kene terus dagang ten mriki kan mboten. Tiyang Quraisy nggih, tiyang Quraisy niku dagange sampai teng Syam. Dadi ekspedisi niku sampai luar negeri sampai internasional, jangkauan itu beda negara sampai mriko. Lah kadang-kadang nang dalan ketemu perampok. Nah salah satunya ya kelompok begal di Ghifar ini, kampung Ghifar itu kampung perampok kendel-kendel. Makanya Abu Dzar itu udah ngerti enek napa nabi anyar terus ngekei agama anyar dan ngelok-ngelokno brahono asa-asa itu kaya apa wonge kok kendelemen. Akhirnya sampai budal piyambakan, mboten ngejak budal piyambakan saking Ghifar tenggene Quraisy. Tentu kan di madosi Kanjeng Nabi. Awal dakwah Kanjeng Nabi itu kata-kata tenggene niku daleme Arqam bin Abil Arqam niku. Nek jenengan tidak tenggene Masjidil Haram
Niku kan enek tiyang sing mboten di keramik kaya liyane, warnane namung putih. Nah niku rumiyin ceritane nggih ten niku panggenan pertama dakwah Kanjeng Nabi niku nyebarno Islam selama 3 tahun sembunyi-sembunyi dikumpul teng dalem mriku. Sing pengin yo teko dugi teng Kanjeng Nabi dituturi tentang Al-Qur'an, tentang Islam. Tertarik Abu Dzar. Akhirnya mlebu Islam. Tapi dikandani kali Kanjeng Nabi karo kanca-kancane aja rame-rame. Iki syariate jek sembunyi. Engko sampeyan iso ditawur karo wong-wong. Akeh sing durung mlebu Islam. Wis dan mulai nang kampung Rifal wis nyebarno napa nang agama nang Rifal wis sampeyan dadi wong Islam ngono ae. Engko ngenteni kabar gembira iki jarene Kanjeng Nabi janjine engko Islam akan tersebar luas. Nah, terus saiki ku tiap dhisik. Jadi ojo rame-rame sih. Tapi Abu Dzar dasare kampung perantau kewendel. Demi Allah, demi zat sing nguasai ragaku nyawaku, aku ora bakal mulih sadurunge ngumandangno Islam nang masjid. Kondel. Dipengi karo kanca-kanca kok sampe ditawur akeh wong kafir. Wis akhire budal Pak teng Masjidil Haram. Padahal itu teng Ka'bah tak sik gak wong sing nyembah Brahola, bahkan samping-sampinge Ka'bah akeh Brahola. Dan diceritakno itu sampai 303 Brahola teng pinggir Ka'bah mulai sing gedhe cilik-cilik sing koyo boneka jenglot akeh ya. Ngene akeh macam-macam sing sugih-sugih yo patune gede-gede. Sing sugih-sugih patune gede-gede. Nah sing miskin-miskin yo urun patung cilik-cilikan dicepno. Niku munggah katik wong rame langsung maca syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Awang-awang rame wong bengok-bengok ndedonga keislamane lho diseret wong. Ditawur nang iso karo wong akeh. Samulake soalé iki wong sapa? Wong ngendi ora tiba-tiba kok nantang perkara ditawur tentu. Terus pamane Kanjeng Nabi Abbas bin Abdul Muthalib niku mlayu-mlayu sapa lagi ditawur. Lu bocah iki. Langsung disingkirno kok ngomong. Hub, stop. Apa sampean gak ngerti iki sapa iki? Iki ku saka kampung Rifal. Saking Rifal. Iki kampunge perampok. Lah awak dhewe wong Quraisy rata-rata dagang. Sampai teko nang wong kampung iki ditawur nang nggone Mekah. Engko nek awak dhewe pas wae dagang sida dicegat, dirampok tenanan karo wong Rifal. Wis mandeg-mandeg. Akhire ngomong purun mandeg, Pak. Tapi wis nyomel kabeh, Pak. Selembut lah pun terus disel kandhane ojo rame-rame. Sampeyan dilaki, Pak. Wis dilaki ditambani. Pun sampeyan saiki kudu mulai nang kampunge kono wis nggih gak usah rame-rame nggih akhire mulih Pak dilalah badhe mantuk niku nang gone Mekah Ka'bah enek wong wedok lho sing nyembah Brahola karo nangis-nangis dhewe yo gak tenang sih ayo nyembah kok nang Brahola jaluk-jaluk kok nang Brahola tambah dicegat karo wedok dilok-ilokno wong wedok karo Brahola dilok-ilokno. Lah sing wedok ya keweden. Sopo kok ngene Jawa rek nyeluk wong-wong. Wong teko maneh ditawur malih. Masyaallah. Gak kapok ya. Ditawur maneh marung pun dipisah terus dikengken mulih sampe sampean mulih gak usah ngene perkara. Mulih mantuk teng kampung Rifal. Mantuk teng ngene kampung Rifal, tem mriku niku mboten tenang. Jenenge jiwa kendel. Akhir nang kampung ngejaki wong mlebu Islam. Dek nyebar agama Islam sak mampune. Ayat Quran sing sampun ditampi iku disampaikan. Akhir kuatah sing pengen mlebu Islam penasaran. Soalnya kekuatan Islam itu kan tenggene kalam Allah, tenggene balaghah keindahan kalam Allah. Karena wong Arab itu berbahasa Arab, tapi ngerti bahasa Arab itu Quran itu indah sekali.
Kita wong Jawa yo gak mudeng Pak. Yo nak ngono ae. Maca Quran yo tawe do kadang-kadang yo. Maca dalika wal. Lalu wong Arab kan paham asli Pak. Endi sing Arab sing fasihah, endi sing balighah, endi sing Arab biasa ngerti iki bahasa Arab wae iki dudu wong, iki dudu gawenane wong. Aku pengen ketemu wong sing nyampekno ayat iki. Dikumpulno Pak. Bahkan Abu Dzar niku mboten namung nyebarno Islam teng ngene kampunge tok, sampai nang kampung sebelah, kampung Bani Aslam. Teng mriku koar-koar masalah Islam, kata sing penasaran pisan. Akhirnya siji dinten beto rombongan kuat Pak. Sampai wong kafir Quraisy wedi. Wih, ana apa iki? Kok wae wong padha rene padahal gak payah haji. Dilarang tiang-tiang ku kape baiat kape napa ikrar teng ngene ngersane Kanjeng Nabi. Bahkan Kanjeng Nabi ku bisa nyambut Pak. Disambut teng Kanjeng Nabi bali pirsa kali wahyu. Nek Bani Rifah kali Bani Aslam kata sing badhe dugi. Nabi langsung Ghifarun ghafarahumullah. Kan wong Ghifar wis disepuro Allah. Aslam salamahumullah, dislametno Allah. Bani Aslam yo dilem, Bani Ghifar yo dilem. Akhir kekuatan Kanjeng Nabi tambah gede. Nah niku sedulur iki ceritane Abu Dzar masyaallah. Pun niki Nabi Abu Dzar iki kata nampi beberapa dawuh-dawuh Kanjeng Nabi tentang pesen-pesen keimanan, tentang akhlak niki kata termasuk masalah niki. Abu Dzar itu dikengken nganyar-nganyari kapal. Abu Dzar itu yang cerdas. Gak mungkin sing dipahami yo kapal-kapal sing dienggo nang laut mboten mungkin. Iki sing dimaksud adalah peneliti disebutaken ahsin an-niyyah fi kulli ma ta'ti wa tadar yahsul lakal ajr wa najah min adabillahi ta'ala. Sing dimaksud kapal itu diapi-api ini kongkon nganyar-nganyari, kongkon bagus-bagusi niat. Ngamal nopo mawon kongkon niat sing apik. Amal akhirat kongkon niat sing apik. Amal donya tetep kongkon niat sing apik. Mergo nek ngamal akhirat, ngamal donya diniati niat sing apik, nanti pikantuk ganjaran, pikantuk keselamatan saking Allah. Karena ganjaran kali napa niku keutamaan niku mboten namung ningali bentuke ngamal mawon, mboten. Tapi ningali tujuan niate. Maca Quran niate napa? Niate memahami kalame Allah. Niate badhe ngamalaken kalam-kalame perintah-perintah Allah. Niate badhe mensyiarkan kalam-kalame Allah sami. Salat tujuane napa? Niate napa? Kangge ngedekaken perintahe Allah, nglaksanaken perintahe Allah sami. Dodolan sing kaya ngamal dunya niate lho apa? Pados rezeki sing halal miturut perintahe Allah. Maka sedaya sing dilampahi mbok senajan to delok TV. Niate apik, delok TV lha kok ben mboten maksiat nang jaba. Ben golek informasi teng ngene TV, golek hiburan sing halal sing mubah, sing mboten maksiat. Hiburan itu nek namung delok TV, ya, maksudnya delok TV sing mboten tayangan-tayangan maksiat nggih, tayangan-tayangan ora kaya berita ngono. Dibanding kali hiburan sing haram, yo apik sing mubah. Malah nek nglakoni sing mubah niki mergo karena tujuane ben mboten golek hiburan sing haram sing maksiat, maka sing mubah niki senajan to mubah pikantuk ganjaran. Nah, ini makanya niatnya sing apik. Bahkan teng mriki nate diceritaken
Sayyidina Umar Al-Faruq niku nanti nulis surat tenggene Abu Musa Al-Asy'ari. Ditulis terus isine surat ini. Man khalasat niyatuhu kafallahu ma bainahu wa bainan nas. Barang siapa sing niyate niku ikhlas murni lillahi ta'ala, maka niku mawon sampun nyukupi piyambake, maka Allah sampun nyukupi piyambake baik urusan piyambake kali Allah maupun urusan piyambake kali menungso. Sanggone kaloni niat. Terus putune Umar bin Khattab, putune namanya Salim. Umar bin Khattab niku salah satu putranya namanya Abdullah. Nah, Abdullah ini gak ada putra namanya Salim, jadi putune. Nanti nulis surat tenggene napa niku Umar bin Abdul Aziz, iki Khulafaur Rasyidin nomor 5. Nulis suratnya, "Iklam ya Umar." Umar sing dimaksud Umar bin Abdul Aziz. In anna aunallahi bil abdi bi qadri niyati. He, ngerti ya Umar bin Abdul Aziz. Pitulungane Allah nanggone manungsa niku tergantung ukuran niyate. Nek niyate apik, niyate ikhlas, maka pitulungane Allah ya sempurna. Tapi nek wong ku niyate kurang, niyate kok elek, ya pitulungane Allah ya berkurang. Nah, makanya kita urip niku golek pitulungane Allah. Seberapa besar pitulungane Allah ten kita, ukurannya bisa ukuran niat kita. Nek pengen diparingi pitulungan Allah sing ageng, ya niate sing gedhe mesisan, sing apik mesisan. Terus pesen sing nomor kali masalah sangu, kongkon nggawa sangu sing sempurna. Sangu sing sempurna niki mergo perjalanan sing ado. Nah, perjalanan boten namung perjalanan antar daerah, tapi perjalanan sing dimaksud perjalanan saking dunya tenggene akhirat. Maka sangune kudu sing sempurna. Napa sangune? Amal saleh. Salat sing sempurna. Poso sing sempurna. Ngaji sing sempurna. Bekti tentang tua, bekti sing sempurna. Pokoknya amal-amal soleh itu dilampahi kanthi sempurna. Pak, awak dhewe menungso mboten saged sempurna. Sing sempurna kan namung Allah. Nah, sing dimaksud sempurna indan nas mungguh menungso iku kesempurnaan yang dilakukan semaksimal mungkin. Salat maka dilakukan dengan maksimal. Carane sholat ben iso maksimal ya napa? Siji samune ilmu. Kudu ngerti ilmune sholat. Karena tanpa ilmu sholat, nggo-melu tok mboten saged nglakoni kanthi sempurna. Ya apa ilmune niat sholat iku ya napa? Ilmune syarat sholat ya napa? Ilmune rukun sholat ya napa? Niku nek dilampahi saestu, ajeg saestu, maka empun dadi amal sing sempurna. Nanti kita bahas masalah sholat. Nomor 3, wa khafif al-himma. Kongkon gawa mot-motan sing titik ae, aja akeh. Maksud apa? Golek dunya. Aja akeh, titik ae. Bukan berarti mboten angsal, mboten. Niki dititikno niku ben apa? Ben boten nyerimpet-nyerimpeti dalam perjalanan menuju tenggene akhirat. Karena semakin kathah bondo, senajan halal ya, semakin kathah bondo niku semakin menghambat perjalanan akhirat. Minimal diaturaken nggih. Ad-dunya halaluha hisabun wa haramuha azabun. Dunya itu nek kathah senajan halal niku mengke wonten hisabe. Lah hisab niku sing garai kita mboten iso langsung mlebu swarga, mergo jek enten pitungane. Dunyamu oleh teko endi? Mbok gawe apa niku kan ribet ngitunge. Situk-situk bisa. Sing diitung iso kelambine, kopiahe, buku
sepatune, sandal, sepeda motor, olah, duwite, kuwabe ditung situ-situ lah gawe suwe. Nah, makanya bola-bola kula aturaken tiyang niku nek mati mboten ninggal warisan, mboten dosa. Mboten dosa. Enek wong mati mergo saking gak duwe bondo sampai anak putune gak duwe warisan, iku mboten dosa. Mboten enten perintah pangeran sak gurunge mati golek dulu sing akeh bel anakmu duwe warisan. Sing enten perintah teng Quran iku nggih nek wayahe pembagian warisan dan dibagi sing oleh warisan dan didumno. Bukan masalah wong sing urip terus dikondol sing akeh ben ninggali warisan to. Wong warisan iku ya dadi fitnah nggih mboten. Nek tepak anak putune kok ngerti kabeh didum adil ya sesuai hukumnya Allah ya dadi apik. Tapi nek terus iren-iren ya dadi molon iku mangkane. Terus wa akhlisul amal, amale dimurnekno, dibersekno, diseterilno. Mergo sing neliti amal iku Allah sing maha mirsani. Allahu basirum bil ibad. Allah niku maha mirsani saestu teng kene kawula. Dipirsani kitane nggih dipirsani amal kita. Makane nek duwe niate sing murni saestu. Dipastikan niat niku ngapen lillahi. Nek dereng saged lillahi ta'ala kanthi saestu, durung iso 100% lillahi ta'ala. Pun amale diterusno mawon. Amale diterusno. Kaya biasane sing digambar contoh itu masalah niki sedekah. Sedekah niku apik endi? Apik sedekah rapati ikhlas utawa gak sedekah tapi ikhlas. Ayo. Nek sedekah rapati ikhlas tapi nek gak sedekah ikhlas. Niku apik endi Ustaz? Apik cangkemmu. Lho nggih perbandingan apa perbandinganmu? Perbandingane niku ya aja ngono niku curang niku. Ya perbandingane niku kan padune gak gelem sedekah. Ngono kula sedekah mboten ikhlas. Jare kengken ikhlas. Nek kula ikhlas kok ikhlas mboten sedekah. Iku kan padune gak gelem sedekah. Nah nek terus dawuh guru-guru kula senajan boten ikhlas dilanjutno sedekah. Mangke terus mawon sedekah sampai lali. Sampai lali, nah lali niku dihukumi ikhlas. Mergo wis boten ngitung. Nah mboten ngeling-eling. Tiyang niku anane boten ikhlas kan mergo jeng ngaboti. Aku mang dewek nang masjid 500.000. Nek aku ra ono cah kene. Niku kan mergo eling, tapi nek engko semakin dikatai akhirnya kan sing awal-awal lali. Nah, niku wis dadi sane koyo sholat. Alasane kok gak gelem sholat kan kayak pilihan kita Pak, ning bedhek iki kurang ajar ya. Pak, enake pundi Pak? Kula sholat mboten khusyuk utawa kula sholat mboten khusyuk utawa mboten sholat tapi khusyuk. Enake pundi? Lha ini nakalan iki. Kula nek sholat mboten khusyuk, eling napa-napa. Tapi nek kula mboten sholat kula saged khusyuk, kula main game khusyuk. Enake pundi nek nakalan? Senajan dereng saged khusyuk 100% tetep sholat. Mangke badhe sholat kan kita istighfari, ya kan? Badhe sholat kan kita diulangi istighfar, diulangi zikir. Niku kan kangge nambeli sing tenggene sholat kita mboten khusyuk. Tetep mawon dilakoni. Mangke sing bersene Allah ya. Betul nyuwun ngapura ya Allah kula sagede ngamal kula nggih ngeten iki. Mugi jenengan tampi. Makane kita niku di napa niku dianjurkan untuk saat mantone ibadah kengken donga Allahumma taqabbalna. Ya Allah jenengan tampi kula ya Allah jenengan tampi sedaya ibadah kula. Saged kula nggih ngenten iki. Elek-elek titik mboten khusyuk pun
jenengan tapi ya Allah jenengan sing maha nyempurna wa tamim taksirona jenengan sing maha nyempurnane nggih jenengan sempurnane wong kula boten sempurna kula kan kawula sing kathah lupute kathah lepante lah jenengan kan boten nate luput boten nate lepat berarti kula sing nglakoni senajan rotase enten kurang mangke jenengan sing nyempurnane ngoten niku nggih niki pengelingan kita. Terus tambahan malih Kanjeng Nabi ugi nate dawuh teng ngene Mu'adz bin Jabal niki rada mirip akhlisil amal yujzika minhul qalil niki semangat kan niku Pak nek nglakoni ibadah ngamal mboten namung ibadah mawon nglakoni ngamal sing ikhlas lillahi ta'ala mongko amal sing ikhlas lillahi ta'ala niku sampun nyukupi senajan to setitik amal sing akeh mboten ikhlas dibanding amal titik tapi tetap ngamal nggih amal titik tur ikhlas niku tasik apian amal titik sing ikhlas nek guru kita maringi contoh ngenten Pak niki cara-cara tiyang maca Quran cepet buanter lebihun muflihun tapamun cepet macane oleh akeh sajam kadang iso oleh petang juz ngono cepet tapi dibanding wong sing macae pelan-pelan tur ngangge angan-angan maknane sajam itu paling oleh itu Paklis biasanya sajam pikato pikatoe paling kan mboten kata lah dibanding sing ngono cukup kepau nek kula teng pondok kaliyan lalane wae lalaran sajam sekitar 3 sampai 4 juz Pak saya mergo sak juz niku nek butuh 15 menitan dadi sajam niku oleh 3 sampai 4 juz tapi yo cepet ta Pak wis kaeling kabeh wis mbok isine ora mampu tapi nek kita macane kalih pelan-pelan angan-angan maknane tadabbur dieling-eling iki hukume napa niki Allah ndawuhaken masalah napa niku oleh paling nggih gak sampai 1 juz paling nggih oleh namun pinten nek 5 halaman 10 halaman tapi niku langkung sae timbang sing cepet niku karena kuantitas niku make kalah kali kuantitas semanten ugi masalah salat jenengan sholat ket ngomami sholat dalu jam 3 sampai jam sekawan sholat pengen akeh aku pengen sholat 100 rakaat pengen sholat 100 rakaat buat Al-Fatihah rukuk itu terus coba oleh paling 100 rakaat dibanding kali tiang sing jam 3 sampai jam sekawan sholatnya namung koyo sholat tasbih jadi ngadekan niku sing diwaca surate dawa tur diisi kali tasbih sing kata niki bobote senajan to mungkin namung sekawan rakaat namun 6 rakaat namun 11 rakaat niki luwih apik timbang sing 100 rakaat lah niku mangkane kualitas niki langkung sae tinimbang kuantitas karena Allah boten merintahno kuantitas sing diperintahno Allah itu kualitasnya diapiki nah syukur-syukur yo berkualitas tur yo kuantitas yo akeh itu syukur alhamdulillah pun iki makalah pertama kita saya kata lanjutan kita sing tandhaken rangkuman ini napa sing pertama kengken bagus niate sing apik ning amal apa mawon terus sangune ngamal ibadah sing sempurna terus mot-motane sangu dunya ampun kata wis golek dunya nggur sangu ibadah kangge ten akhirat tujuane ngoten mawon niki mboten ning sugih lho mboten aku salah terus berarti nek bayaran akeh gak oleh mboten masalah niku bayaran akeh bayaran titik diniati kanggo samungi bayaran akeh kanggo nafkahi anak bojo kangge nyekolahno anak sing dhuwur tolak beli sing dhuwur golek ilmu sing dhuwur
mangke kangge sedekah, kangge zakat macam-macam iki termasuk sanuk sing mekawan nek ngamal sing ikhlas lillahi pun. Lajeng kalau kita bahas masalah tentang sejarah sholat, sejarah sholat 5 waktu diwiwiti, sing 5 waktu niku diwiwiti saka peristiwa Isra Mi'raj. Nah, sholat niki wonten syarate, boten ujug-ujug langsung ngadeg sholat boten, tapi enten syarate, enten ketentuane. Kita mawon nek teng ngene napa-napa niku kan enten tulisane SK, syarat dan ketentuan berlaku, ada ketentuannya. Lah syarat sholat niku enten kalih, enten syarat namanya syarat wajib, enten syarat namanya syarat sah. Syarat wajib niku kapan sholat niku nembe diwajibaken kangge kita. Nggih niku nek kita sampun agamane Islam, sampun balik, tun sampun berakal sehat. Dan tiga niki rata-rata sedaya ngibadah niku syaratnya tiga. Islam, sampun balik, tur berakal sehat. Niki sange sedaya ibadah termasuk sholat. Lajeng syarat sah niki syarat nek kita penuhi maka sholat kita berpotensi dadi sah. Tapi nek syarat gangsal niki mangke mboten terpenuhi setunggal mawon, cacat setunggal mawon, mongko sholat kita mboten dadi sah. Tapi nek terpenuhi dereng mesti sah. Dereng mesti sah. Mangke ngentosi apakah rukunnya juga terpenuhi. Jadi syarat itu berhubungan erat kali rukun. Syaratnya terpenuhi, rukunnya terpenuhi, nembe saged diarani sah. Tapi nek syaratnya tok, tapi rukunnya dereng, mboten saged. Nah, syaratnya sholat iki enten gangsal sing pertama thaharatul badani minal hadatsi wan najasati. Awake suci bersih saka najis saka hadas. Saawak sakujur awak niki boten gadah hadas cilik, boten gadah hadas gede. Lek jek duwe hadas cilik kengken napa wudu. Nek jek duwe hadas gede kok kape salat kudu mandi besar. Tur nggih boten nenten najis setitik mawon tenggene awak niki. Baik napa niku najis mukhaffafah sing ringan utawa sing mutawas sito sing sedengan utawa sing mughal lan kala ben merupakan jenis-jenis najis. Lajeng nomor kalih salat niki kangge satril aurat bilibasin thahirin, kudu ngangge nutupi aurat ngangge penganggo sing suci. Nggih, aurate sedanten ketutupi, terus sing dienggo nutupi mulai saking jeroan sampai joboan niki sedanten kudu suci. Pokoke sing nempel awak kudu suci. Senajan to mungkin kopiah niki kan mboten penutup aurat. Tiyang umpama salat, tiyang jaler salat mboten kopiahan asal mboten. Angsal. Tapi mergo niki nempel awak dienggo salat niki kudu suci. Klambi daleman, klambi luar kudu suci. Sarung, sakaton jero kudu suci kabeh. Semanten ugi ibu-ibu sing suci mboten namung mukenae mawon. Sak jeroane kudu suci kabeh. Kadang ngenten sing tiyang duwe safar niku sing kudu suci mukenae tok. Tapi jeroane dereng diganti dereng sarung. Nah niku sedanten tinggu sholat, joboan jeroan, dhuwur sampai ngisor kudu suci. Nomor 3 nek sholat niku tenggene fi makanin thahirin, tenggene panggonan sing suci, panggonane sholat sing suci. Panggonan sholat niku butuhe sing pinten, ya sak ukurane wong sing dienggo sholat. Sakurane wong sing dienggo salat niku nggih seluruh gerakan nek kita obah tenggene salat mulai saking jumeneng sampai ruku iktidal sujud. Nah, cara ngono kan ukurane ya sak sajadah nggih, paling gampang sak sajadah nggih sak ukuran 1 meter kali setengah ta pinten niku kudu dipastikan suci. Mboten kudu sak
omah mboten. Dadi umpami jenengan gadah sak omah ombo dilarang ya duwe bocah bayi, nah sing kadang yo pipise rada sembarangan kadang. Tapi jenengan gak ada tempat khusus sholat sing jenengan jaga kesuciannya. Niku maka sholat temriku hukumnya sah. Karena niku pun disterilno, senajan mungkin panggonan ruang tamu, panggonan kamare anak bayi niki mungkin tasik kecampuran najis. Nah tapi sing dienggo sholat dipastikan saestu suci. Bahkan umpami jenengan sholat yang sajadah, sing pucuke sajadah, pucuk ini kan ini biasanya enten grade-grade ini, ini loh, sing putih-putih lah, bulu ini loh. Niku umpami kok enek siji loro sing najis. Tapi kan nek wayahe sholat boten ketemplekan, nggih, boten sampai ketemplekan. Insyaallah tiyang sholat itu kan nek nang kotakane tok, boten sampai nang sing templekan lah insyaallah, nek ukuran normal. Maka meskipun ini enten sing najis, tapi karena tidak ditempleti pas wae sholat, maka hukum sholatnya tetap sah. Karena sing dinilai itu sing sak kotakan sing ditempleti wae sholat, mulai dari sikil sampai sirah pas wae sujud, pun saukuran itu. Cuma nek umpami sak sajadah kados sak meten ukurane ngeten nggih. Terus sing sebelah tengah niki suci tapi pucuke enten sing najis. Nah niki hukume makruh, kurang apik dienggo sholat. Nek iso ya sak sajadah ya kudu dipastikan suci. Ngoten. Sing nomor sekawan syarat sholat niku kedah madhep kiblat. Kedah istiqbalul kiblat. Kudu yakin nek iku kiblat. Nah kiblat tiyang Islam niku tenggene Ka'bah. Nah kalau ben pun kula aturaken nek kiblat niku arah kiblat niku kanggene wong salat enten 3 tingkatan. Nek kanggene wong sing salat ten lebeti Masjidil Haram tur saged ningali Ka'bah, maka posisi kiblate ngadepe kudu lurus Ka'bah. Tapi tiyang sing boten saged tenggene lebet Masjidil Haram ten luar, maka namung dikencengno tenggene Masjidil Haram. Lah kanggene kita sing luwih tebih malih boten saged ningali Ka'bah, Masjidil Haram, bahkan kita Mekah, Arab Saudi saking niku boten ketinggalan. Niki namung ngangge pancer sekawan. Dadi Ka'bah niku ten endi? Ten lor, kidul, kulon, wetan kanten niku. Ten salah siji. Nomor gangsal syarat sholat niku kudu yakin nek niku sampun mlebet wektune sholat. Nah, dadi mboten nang sholat mamang-mamang nek iki sing kene wis adan tapi sing kono-kono kok gol ngadan nek jek ragu ampun priye. Tapi nek pun jenengan yakin oh iki wis wayahe sholat iki jane wis pas, mungkin sing kono-kono mungkin muadzine rada keturun. Nah, maka niku pun yakin mlebet waktu sholat monggo dilaksanakan. Nanti kisah kami subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu